pangeran si apiane. Ketika kowe ra iso sedekah, ra iso ngeki hadiah Nabi, wis salatem toto, zakatem toto, wa ati wa rasul. Jadi pangeran uji api. Pangeran saking apike, barang keliru, sekarwan keliru. Sahabat kon sedekah ku rodok keberatan. Barang rodok keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora usah wis rapopo. Kena wani hati timbal lagi. Yo nak keberatan yang ngene aku rapopo. Keberatan Rainel. Yo pangeran, kan ben bu swarga anut pangeran takhallaku bi akhlaqillah wa takhallaku. Pangeran yo ketika sahabat keberatan sedekah, ya wis rapopo. Wa tabawa alim. Mulane wong maca Quran itu tambah seneng. Jajal kowe. Kan ada sasaran sampai aku pidato yo rapopo. Kayak siapa nggak ada? Langsung tuh dinti, kualat. Kalau terang lagi masalah lughat. Ada bahasa yang kadung resmi, apa? Kadung resmi. Misalnya kalau hadiah itu bukti penghormatan, apa? Nah, sedekah bukti saake. Jadi kira-kira kayak kere-kere itu jenenge sedekah. Jadi kalau ngasih orang terhormat jenenge. Nah kalau dengan makna ini tentu kita tidak boleh mengistilahkan ngasih Nabi itu diistilahkan apa? Sedekah. Makanya Nabi itu diantara sifatnya itu menerima hadiah tapi tidak menerima. Tapi di sini jelas istilahnya Allah tentang Nabi sekalipun jika kamu konsultasi kepada Nabi maka sebelum konsultasi Nabi kasih sedekah. Nah, ini bukan sedekah dengan makna mustalah alaih, masih dengan makna lughat apa? Sedekah maknanya bener. Jadi ukuran seneng wong tenanan nak ngekei. Seneng kok gratisan itu lucu. Seneng itu yang traktir, pantasnya seneng itu ya ngekei. Lane gue seneng babon, jenis sodak. Sodakku mas kawe. Berarti nak sodake seperangkat alat sholat, cintamu ya seperangkat. Ya, sodak maknanya mas kawe. Nak setingkat alat sholat ya berarti cintamu setingkat. Nah mercy yo. Jadi regani bojomu seperangkat. Terus sodak. Konco bahasa Arab ya sodik, kan? Sodik itu orang yang berteman jujur, sodik. Orang yang terlalu iman dengan Nabi disebut siddiq. Jadi semuanya dari kosakata sod dal kof, no? Sod dal kof. Nah, sodakoh di sini itu maknanya masih seperti itu, no? Jika kamu konsultasi pada Nabi, tunjukkan kamu tuh senang Nabi bener. Maksudnya Nabi sudah kamu sandra, bojak konsultasi hukum, tapi gratis. Iku sedih uji nasa, sama terusah. Kok pidato itu untuk akeh. Nabi orang dilakoni, nak urusan duit itu nang dibatal. Mergo ning urusan duit itu berat. Loh kok saiki malah untuk akeh. Basa apa ya ro pokoke itu. Konsultasi Nabi jelas bener jawabannya jelas nyuwargakno wae ape kon bayar orasi iki pidato ora jelas nyuwargakno kok larangi ra karuan iku ajarane sapa ora ro jadi sedekah iki urung sida iku dibat mulane digo contoh ning bab usul fikih naskhu qoblal amal. Jadi urung dilakoni wis dinasah. Saking saat ini pangeran duwe kiri-kiri iku saat. Nabi. Apa ya doani batal lo salam templek. Nah iya mulai saiki ya diumumno. Lah mergo salam templek ya ora sedekah ora hadiah tapi ujroh. Ya jelas nyebut tiket nyebut rugi nak sak titik iku. Iku jelas wis ujroh. Itu jelas ana komplain barang kok. Tiket yo diitung ya. Ah nggo penderek. Nek sing nggawa kowe kok lapor panitia. Lah sing nggawa kowe kok lapor panitia. Iku maksude piye? Sing ngongkon sapa? Sama istri lho saya. Bojone sapa? Bojo di rumah sing lanang, bojo kok di rumah panitia. Piye iki cerita wong apik-apik. Ya biasa ya rasa tersinggung biasa. Ya dadi sedekah tak baleni meneh ya.
Jadi ketika sodakoh dengan makna lughat, makanya penting ngaji lughat. Itu maknanya bukti bener, apa? Bukti bener. Nah, di makna ini sebetulnya sah ketika Allah tetap gak istilah untuk Nabi pun diistilahkan apa? Sodakoh. Kayak khud min amwalihim sodakotan. Terus memiliki juga ada ayat faqaddimu baina adinajwakum. Tapi ini masih makna lughat, apa? Makna lughat di mana maknanya sodakoh itu bukti jujur, bukti bener, bukti seneng. Tapi tetap secara istilah yang berjalan tidak boleh karena tadi penggunaan sedekah itu untuk saake, penggunaan hadiah untuk penghormatan. Nah, sehingga ya sudah kita dengan Nabi, dengan Kiai, dengan orang-orang yang kita hormati istilahkan apa? Hadiah. Tidak boleh diistilahkan sedekah. Nah, misalnya kayak itu, Pak ya ini santunane bukan yang nyawa. Misalnya mubalek kondang terus amplopnya meni, Pak Yai mohon santunannya diterima. Yakin dibuat. Saya kita beda ya. Diarani santunan tapi 10 juta. Ambil 500.000 muni hadiah milih dia. Gak jauh jujur. Ayo jawab. 10 juta muni santunan. Ambil 500.000 muni hadiah. Milih dia. Jujur. Juta ya. Asal darah bapak. Iki mewakili semua perasaan. Mubalek mewakili semua perasaan. Mau istilah bahasa ya? Istilah bahasa. Saya tak ceritani Nabi, nak gak kiai raro, kiai sing alim maksudnya. Sandi atau telik sandi atau kode intelijen itu sebetulnya mulai dulu itu ada. Langit itu yono sandi intelijen cuma istilah itu sandi. Pangeran nak gaya Nabi, itu ya aneh. Sandi ini kok aneh. Cerita lagi panjang. Niati mulut dan kena gue pidato hai. Kena bodol, ini kan cerita lazim, kena bodol. Jadi Salman itu anaknya tokoh wong Majusi. Bapak itu tokoh Majusi. Bedino kon ngurusi api di kamarnya nggak boleh padam. Nah di kunane kuno anak-anak tokoh rata-rata cerdas. Genis anak tokoh apa saja. Cek tokoh Majusi, cek kafir, asal tokoh itu punya gen cerdas. Karena kulino tanggung jawab. Misalnya tokoh yang nakal tetap cerdas, kulino ngakali, jadi tetap cerdas. Asal tokoh tetap ono gen. Karena mimpin itu ada gampang. Ini tokoh apa yang mesti ono cerdas sih. Bedanya nanti kalau orang baik kecerdasan untuk kebaikan, orang dolim untuk kedolim. Tapi tetap ada kecerdasan. Sehingga ketika dia nyembah api, suatu saat kon blonjo, api ini meh mati, kon blonjo materi nih. Ya cara saiki ya mungkin blonjo areng, mau blonjo LPG, pokoknya untuk materi. Di pangeran ini lagi butuh energi. Nah, yang jalan itu ketemu pendeta. Zaman itu kata pendeta itu positif. Tidak tipe pendeta itu positif. Zaman itu. Kamu anaknya ini, oh iya, kamu bisa saya tunjukkan agama lebih baik ketimbang agama. Oh iya sama. Hasil terus tukar ngaji agama Nasrani. Zaman cerita masih cerita orisinal, belum muharraf. Ngaji pendeta Nasrani sampai beberapa kali. Dan beberapa kali terakhir ketemu pendeta yang sudah kamu tidak perlu ngaji saya. Ini saatnya Nabi akhir zaman sudah turun. Dan kamu harus ke sana. Alamatnya piye? Alamatnya ku lucu. Nak dikai sedekah ora gelem nek dia gelem. Padahal cara pikirane Salman sedekah dia bedane apa? Padha-padha dhuwit ini, padha-padha ngeke. Terus fi katifil aisar di corong Jawa pundak atau walikat gitu mana. Iku ana gini ada tanda nubuah. Ora usah tak sebut nongko nang mbok capi. Marai-rai ra jelas ribet. Iku wes walhasil terus. Dia sampai Irak Babylon. Singkat cerita terus mulai buruk. Bareng sapine akeh, untane akeh, ana kafilah ke Arab. Ini unta milik kamu semua asal kamu ajak saya ke Yasrib, ke bumi Arab. Dijak. Lah dalam Arab sing jauh Arab berdua. Wis pangeran ape gawe, kadang berdua ku ya penting. Bareng tok Arab berdua, Salman ku ganteng. Jan calon tokoh rata-rata ganteng. Bareng ganteng terus didol. Dadi digawe padahal itu kafilah iku dibayari mbek sapine Salman. Didol. Aku lho di budak ganteng apik. Ora ono promosi budak hafid gak, pokoke budak. Ya ora iso budak mau balik kan ora iso. Iki ganteng budak larang didol. Oleh mau wangkel sapa.
Lho wong aku iku malah nyewa-nyewa tenan. Malah didol. Jadi kadang kebenaran yo lewat bulet ngono iku. Kayak mlakune semaan yo lewat proposal, mlakune pidato yo lewat dibayar bareng ngono wis nyet agama wis mlakune rodok-rodok bulet ngono wis kunane kuno. Mane aja anti wong bulet. Jadi kadang-kadang Nabi ku ya unik. Nabi ku tahu ngendikan ngene, inna wa la yaidu adatin birrajulil fajir. Jadi ya sembah sapa hae ora roh pokoke. Jadi kadang agama ku mlakune ya birrajulil fajir. Semaan sing ikhlas ya ora mlaku. Sing didol ape nyalokno pejabat iku mlaku. Ya regane ya pantes. Sing ikhlas iku ya 100.000. Tapi nek sing ngono-ngono iku pantes ya. Sak dhuwure piro? Ya pokoknya pantes. Sing ra ikhlas. Pidato sing ikhlas iku ya 200.000, sing ra ikhlas iku larang. Gurine bek sponsor, tapi ku pangeran mlakune agama ya bulet-bulet sithik. Ya nawala ya itu hadatin birrajulil fasih. Bagian riwayat lu ekstrem. Biqaumin la khalaqalahum. Nganggo rai-rai sing ra potongan mlebu swarga. Repot. Tapi kok dilebokno lah lewat syafaat apa? Kok dilebok-lebokno. Nek arep mlebu ya dilebok-lebokno ya. Wes dekne udah kebudak. Bareng ku didol. Lha sing tuku wong Yahudi. Wis pangeran. Tibar kok wong Nasrani, dibodoni wong Arab, didol wong Yahudi. Lengkap dekne dadi kancanan Nasrani, Arab bodoni. Ambek Yahudi. Wes ora hari santri jenenge wis manggon ngono ora apa-apa. Ya ora tau ngaji jalalan ya ora tau. Wes bareng buru tenan, ora mau makel. Semane dibayar-bayar tenan darane budak. Lah dhisik ojo ana perbudakan. Saiki ana perbudakan nafsu ya. Wes Mas. Wah, sebenarnya buruh ning kurma. Terus majikane iku debat. Ya itu pangeran iku pangeran debat. Ayo do iman dah mbek Muhammad. Wah, ya roh Muhammad iku sodik. Mesti Muhammad iku bener. Ngojo gengsi ngawur ya. Ini biasa ketua dadi anak. Wah, les sopo nang pol salam. Iki sing tak goleki. Mergo dekne ku golek nabi akhir zaman. Lha ngene ku ketemune kok lewat dibodoni. Mulane kadang dadi kiai iku kiai tenan wis tau dibodoni. Wong kangen Kanjeng Nabi umroh kok dibodoni. Wis iku alamat kiai. Wong tau dibodoni iku alamat kiai. Alamat tok lho ya urung dadi ngono. Dadine mbok kawan-kawan tapi iya, pengalaman. Wes Mas bareng diskusi. Takok deh Salman pancen ya anak wong pinter balik anake tokoh pinter. Tadi siapa? Kamu bakas sopo? Jenengan mau bakas sinten? Kok ana Muhammad? Wes buruh melok-melok omong. Mirip-mirip. Gak oleh akhirnya. Oh, kena ya pokok cerita kan. Nah aku raya lewat sinau Mas. Iki tak dol murah. Ya, sing pidato-pidato monggo didol. Legal formal. Duwe bak-bakan. Toha pidato ping 1 sampai aku rasa pidato juga aku terdaftar resmi. Oh lucu lah Mas Mikael ngerskennya aku lewat apa? Pidato. Kiai latihan tapi bantu. Di keramat harus gini model ngono apa-apaan ngono. Ya pidato toha ping 1 sampai aku rasa pidato juga aku lihat ora apa-apa. Terus Mas akhirnya terus dia eling. Ya eling ning pendeta Nasrani sing ketemu dhisik. Akhirnya jupuk iltikot ya kunane kuno iki melane basa fikih. Huruf iku penting. Apa huruf iku penting? Kunane kuno tapi ora ajaran iki kok cerita musa-musa fase-fase kan gak diterangno repot. Kunane kuno barang iku nak ceblokan ya dianggap cara bahasa fikih termasuk hal sing dimengoni no. Kalau ana kangkang metuk gedang goreng ning dalan iku kan a'radu anhu sahibu a'radu anhu kan wong oleh nemu ya oleh dipangan. Oh normale iku a'radu ya kan ora mungkin Mas, misalnya ono supir truk leler ngemot kurma ceblok sitok untuk Surabaya balik ini Pandangan perkara ceblok sitok. Iku termasuk multatot sing golite arado anhu sahibu. Jadi dekne njupuk kurma-kurma ceblokan. Terus dibawa ning Kanjeng Nabi. Krungu wong sing jenenge Muhammad itu sarane masjid. Nabi wis dadi nabi ning Masjid Nabawi wis keren wis terkenal Nabi. Terus wis ngurupno Yasrib, wis ngurupno Madinah. Ya dekne muni cetek. Ya dekne kayak santri gaya padahal orang Islam. Ya Rasulullah hadhihi sedekah. Niki sedekah. Nabi nyeluk santri-santri, cung pangan cung ono sedekah. Terus barang Nabi sama sekali. Walam yamus saya tahu ketu. Tangannya Nabi enggak menyentuh. Terus muni hadhihi wahidah. Si riwayat bang bilang hadhihi wahidah. Maknanya alamatun wahidah. Ini satu.
Bareng hari berikutnya bar seminggu itu Jawa. Saya malah nih rasa bakas iltikot, ini bakasnya bab iltikot. Mereka sing duwe ku Yahudi. Orang iltikot, nah, soal Nabi. Ya Rasulullah hadiah. Terus fa'asyraka. Terus Nabi mengisrokan, maksudnya mengisrokan, Nabi ngambil dan lebihnya dikasihkan. Tapi Nabi kerso. Dar 1, 2, terus yang lainnya. Ketika dibahasakan sodako sama sekali gak nyentuh. Ketika dibahasakan sodako Nabi kerso. Kerso itu tidak dipangan kabeh. Sekunane kuno wong saleh iku mesti eling santri niku cerita kuno. Cerita wong saleh dan Nabi ngambil terus cerita wong kabeh. Ora ana salam tempel segumpul kabeh ora ana. Cerita wong saleh. Ya mesti ana sing ucul lah. Cerita wong saleh. Terus hadihi saniyah. Ini alamat kedua. Berarti kan dia tadi itu jenis sandi wong podo-podo pakanan. Di istilah sodako gak kerso itu kalau nggak sandi gak mungkin akibatnya sama no? Ya istilah sodako sama hadiah dan bahasanya adalah ya sama sodako dan hadiah bareng si ribet ketiga ikatifil aisar itu ono mislubu apa bayadin am soalnya terang gitu kayak telur dari macam-macam alamat di situ walhasil itu jadi alamat itu bingung piye cara roh Nabi blotter kan yo angel wong toha mau kiai wae gue ora tau blotter kok Nabi kan priayi, jeneng soleh kunane kuno priayi. Bingung, piye carane? Tapi mudene kepengen kan lagi untuk alamat loro. Akhirnya Nabi pas badhe wudu, dekne pokoknya naikat nginceng. Ndelalah. Nabi ku wis pancen Nabi. Nabi beda balik, beda banget. Beda banget, sangat beda. Menora ana hubungane. Hubungannya kan ra ono. Soal hubungannya mubalek itu diuntungno Kanjeng Nabi. Wes, lalah Nabi macam ya Nabi mukasyaf. Dibuka maksudnya. Corong Jawa itu apa mingkes badhe wudu, lalah Nabi biasanya tidak pernah buka seperti itu. Kebuka sampai akhirnya nangis ya, dicium Nabi. Karena dia lalan pendetanya tadi hanya ngalamati 3. Layak balu sedekah, layak balu hadiah, terus tahayat apa katifil aisar ada alamat gini. Bareng dekne siman iki bukti Nabi ku gak seneng perkara. Nabi ku unik. Nabi itu tidak pernah membenarkan kesalahan. Ini dalil lagi Jawa. Nabi itu tidak pernah membenarkan kesalahan. Tapi jika kesalahan sudah nyata, itu diakoni ngene. Diakoni maknanya ngene. Bareng iman Mas, iman terus iman nangis. Ulun kepengin derek jenengan, tapi saya ngisi tok. Apa jeng saya? Ulun niku budak. Padahal budak kan budak gak bener, Mas. Budak penipuan. Cara fikih al-khurru la yadkhulu tahtal yad. Lho niku Nabi yuk, sahabat itu. Cong-cong urunan cong, iki dituku dimerdekakan. Jadi Nabi ku mulai jadi kiai ku niru Nabi. Nabi ku gak seneng perkara. Artinya ketika secara lahir dia budak, oleh bebasnya itu ku benar. Orang terus bersikeras. Oh, aku ilegal, ribet juga. Raiso juga. Ya aku termasuk ngono. Jari mubalak jari sigo Islam ya, wes sigo Islam ini. Bego duit, pokoknya juga gampang lah. Orang terus dilurus nasi. Orang iso iki go Islam. Gue nasib dia orang usah ngono. Orang gue usah ngono. Wes kadung. Wes kadung ini tadi. Dong deh. Wiki ngaji jalalan ya wis ngaji agar kok kitab yo. Ora alamatul muta'allim ngene adabul ora ono blas wis ngono-ngono lah. Kedawan. Mulane Imam Bukhari ngebabkan itu 2 kali. Bab Nabi mengesahkan sesuatu yang mestinya enggak sah. Tapi yo piye urunan mas sahabat dibebasno. Ya wis akhirnya ora kok bersikeras kalau sule iku gak sah. Aku paling angel ning bab iki. Wis buareng dadi merdeka, nderek ana Nabi mau balik-balik anake tokoh. Yo cuwerda yo, mau tenan. Menangi peristiwa Khandaq. Pas perang dapat perang Khandaq itu sebenarnya kan tidak ada. Sebenarnya perang Ahzab yang benar itu perang. Dan Quran hanya menyebut itu perang Ahzab itu beberapa kelompok bersekutu, beberapa hizbun bersekutu kemudian disebut apa? Ahzab. Karena itu enggak imbang. Enggak apa? Gak imbang terus Nabi pun tenang ya Nabi berbalik Nabi tenang ora di duit tenang mati ya tenang itu apa yang balik ora di duit bingung Nabi pun tenang dari Nabi tenang ya perang terus ini pasti kalah ya Rasulullah dan kita pasti mati ora apa-apa balik ning pangeran Nabi ya santai mati ora apa-apa balik ning pangeran masalah ya apa mati ya gak wong waras-waras kan kok kula ya ora wedi jenenge mati biasa balik ning pangeran wis malah enak rampulet ngene iki urip yo kepenak iso gojlok mubalek balik Tuhan maksudnya orang liane, orang bakas liane, orang penting ya. Lah kalau urusan be aku sing urusan iki sing kulaan terus.
Wes bareng wes nyerah Mas, teori apapun wes nyerah. Terus dari Salman, kita ini orang Persia. Jika musuh tidak imbang, bikin kontak, bikin kubangan yang asumsinya kuda terbaik pun tidak bisa melangkah. Panah tercepat pun nggak bisa jangkau. Jadi ukurannya dua. Cara panah di panah ya wes ora cerdas, mergo terlalu jauh. Kuda terbaik dari sombong. Wes tenan Mas, digawe kontak. Bareng digawe terus kelompok wong kafir Abu Sufyan CS itu masyhur. Abu Sufyan zaman itu ngomong mahiyya bimakidatil Arab. Ini tidak strategi orang Arab. Ini strategi perang yang tidak kita kenal. Ya wes akhirnya tunggu Abu Sufyan. Muhammad duwe nganti piro? Baru kepung. Engko Muhammad kelaparan metu-metu dhewe. Lah kendiran sing dinali lucu itu. Dinali ning pojok, ning ujung iki, ujung kontak. Ketemu koncone, kanca akrab, cek kafir itu kanca. Wah, li opo ngene ono Joko kowe. Pak, nayu balik karo haji to ngono ora. Gak ulama karo. Orang-orang ketemu. Ngenteni kula ora ora. Model ile mendelok wajah kiai badal. Joko kowe. Tapi perang tapi ya aku bela Rasulullah Muhammad ke bela Lata Uzza. Gak lali aku mbek kowe tetep akrab. Gak kepikiran. Aku misalnya kok perang lah ketemu kowe ora ngarah tak baca. Apik kok ambek kowe tetep apik. Lah setidaknya itu lucu terus gitu. Tapi aku pengen materi kowe. Lah itu kancane tersinggung. Medhun wis taruh. Ternyata lagi wali kowe kanca. Ora roh nang balik nganti ngono ora. Wis rada bulet wis. Wes akhirnya musuh sampai beberapa hari. Nabi itu sebetulnya ini secara basyariah sudah wis nyerah lah. Karena orang-orang munafik terus ketok aslinya, sing nyali kecil ya ketok aslinya ingin perang ini dihentikan. Wes macam-macam sampai muni ina buyutana apa aurah wa ya bi aurah yuriduna ila firara wes berapa. Iku pangeran iki dawuh Mbah Mun. Nah, iki orisinal dawuh Mbah. Ning kitab ra ono. Taulang di kitab gak ada orisinal dawuh Mbah. Nah, pangeran ora trimo. Aku cek ireng redaksi Mbah. Pangeran ora trimo. Nak menangi Khandaq mergo idene Salman. Tawangane Kanjeng Nabi ku kok ora kondang. Aku celing. Oleh redaksi pangeran ku gak trimo. Mulane sing diceritakno pangeran ku fa arsalna alim rihau wa junudal lam ta'ruha. Tenan. Bareng hari keberapa 26 atau berapa. Wangen ribet. Abu Sufyan pasti ku cek kafir. Kuwi wangen lalu lalang wis gak masuk akal. Sing diembargo iku sahabat ben kelaparan, jebule mereka sing kelaparan. Kelaparan total mergo pakanan ilang kabeh. Lah terus iki cerita-cerita. Iki wis kena go pengulutan ya, kena entuk akeh lah. Cuma kowe rawane iku rawan ceritane keliru. Orang Salman mbak Ranung Bojonegoro iku. Kaya ono Mas, Persia iku dikus Paris, ora Paris Prancis tuh. Persia iku bisa bocah kok. Iki cerita. Akhirnya iku palang kabut. Terus wong kafir kan kuat pendiriane. Gak gelem mirip. Abu Sufyan iku ketuane iku aku. Aku pengen mulai kira mulai karmu. Aku babak belur. Betul gak? Mulai. Lah berhubung ketuane mulai do mulai. Dawe Mbah Mun balikne kenangan guru. Jadi nak cara Quran ora ono Khandaq. Maksudnya ora tahu sing diketokno Allah tetep hubungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek pangeran. Fa arsalna alim riha wa junudalam. Mbok kaya apa tareh nulis tope Salman Al Farisi ning tareh, tetep apa gak trimo nak lakone gak Kanjeng Nabi jare Mbah Mun. Ono Mbah Mun. Iku sing unik saka Mbah Mun. Kuwabe nyeritakno kan perang tok mergo Khandaq jare ora. Pangeran gak trimo jare gak trimo aku nak kekasih gak lakon. Lah aku ya rada bantah, tapi kan tetep lakon kedua. Ya nak kedua ketiga ra apa-apa. Pokoke aja nomor 1. Ya padha kula bajul mubalek apa ya ra trimo nak ulama sak ngisore. Mubalek. Tetep pangeran ra trimo. Maksudnya ngene lho, pangeran ra trimo nak mubalek wis sugih timbang ulama. Terus. Orang golek bojo lah, tetep gak trimo nak mubalek luwih gampang yo. Tetep gak. Yo gue iling-ilingan, iki mau kulaan gratis. Ulama sing sinau, sing munajat, sing macam-macam. Iku Quran. Jadi pangeran mau nyeritakno. Ya iku tenang. Semua sejarah sepakat. Andai kan hanya ada Khandaq, Nabi tetap bisa diembargo secara politik. Tetap kalah di baro kelaparan gak ono. Gak mana diembargo. Kabeh sejarah sepakat ketika Abu Sufyan mulai mergo ono angin ribet. Yo fa arsalna alim liha wa junudal lam tar. Iku pangeran.
Ane hubungan be Allah iku sing bener wong sing ra mikir, tapi nak kowe wali. Nah ora ya tok mikir. Kalian nak sak titik utikete sakmene kok sak titik. Iku wis hubungane makome makom mikir. Iku cek makome Salman. Nah, ulama wis warasatul anbiya. Wis tengok-tengok gak usah mikir wong donya wae pangeran kok pikir. Lah aku sering lho ana wong luar Jawa rene, mau kepengin salam tambah Mbak. Kowe ora ngarah. Kudu kowe sing rono terus. Kon ngomong-ngomong kon ngawur. Gak ngono makome beda. Beda banget. Mboten kula mboten cerita sapa ngerti bedane warasatul anbiya mbek rapati. Nafsu mboten mikir. Wong perang Badar kaya ngono, sahabat ora ono sing gelem dijak perang Badar. Ora ono sing gelem ya. Mergo gak masuk akal. Wong kafir 3.000, 1.000 luwih lata lengkap Badar iku wong piro? 313, 300 lah kamane ngomong 300. Sik gak di senjata. Gentenan. Wong sahabat itu cara Jawa sangkem elek, pas iku wis ngendikan wis ora bener. Areng Nabi ku lucu, bareng perang ora masuk akal, tapi aku dikongkon pangeran perang. Lha terus piye gak masuk akal mesti kalah. La akhrujanna walau waqti nek ora gelem ya aku mangkat dhewe. Lha iku mangkat ya ora go apa-apa, Mas. Dadi Nabi ku syaratnya nyen ra mikir, aku kon perang ya perang. Senajan to kowe ora gelem aku ya mangkat dhewean. Lha ampun ya Nabi, kula yo belok. Lha bareng melok iku sahabat sing rasional iki cerita. Kowe oleh ra setuju. Tapi kafir ora setuju. Mboten mergo iki Quran, mboten kitab mboten. Sahabat sing rasional itu kula tak mulai riyen mendet jaran, kula tak mulai riyen pedang. Oh, ora jare pangeran sing mulai melok sing ketemu aku saiki, ora usah mulai jare jaran. Sing langsungan. Mulai lah. Mulai lho ora oleh jupuk jaran, ora jare pangeran kon langsungan. Melok gak apa-apa. Tapi ora ono sing rokokan, Mas, gak ono cerita. Melok, ya model tak. Lu bareng melok sing tak critano, yo rada elek cara cangkem rada elek. Ditakoki wong, kowe pening jape mati ya. Mergo dadi lucu. Sale Gus Afif tuh tak. Pening jape mati lho. Mergo ora masuk akal. Mulane diredaksi Al-Qur'an ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang durun. Yang durun wis mati wis jelas. Kalau ketemu kancane pening jape mati. Lah kok ana kancane ketemu melok to ora melok apa? Melok mati. Kanjeng Nabi cara Nabi ku yo gelo. Iya, wong aku percaya mbek pangeran kok kabeh muni ape apa? Mati. Wong mergo ora masuk akal wis ra imbang. Tak peneng ndi? Wong ora cara nuruti gelo ora. Gelo. Kayak misalnya ke mondok ape ndi? Ape golek kere ngono kan kemana? Wong ra ijazah ora apa kok gelem iku kan. Wis Mas. Bareng mangkat itu dibedheki mbek pangeran. Kowe nglawan Iru Quraisyin perang enteng ambek ngalam. Jadi sahabat dimilih sing enteng. Dia pengen ojo lah, sing abot. Gak usah senjata lah. Bareng perang tenan, pangeran ternyata alasannya lucu. Nak kowe duwe pasukan, alatem lengkap. Pak menang jare mergo kelengkapan. Alah, wong aku pengen ketok nak pangeran, tanpa iku kabeh. Ya repot. Pangeranku yo kadang yo cara Jawane ku yo rada egois. Wong aku kepengin ngetokno nak aku pangeran kok ana alat-alatan. Nah ya ulama ya kepengen ngetokno nak tawakale mandi rezeki ben moro. Aja kok latih. Aja cerita iki mau cerita. Cerita ulama sing iso mbuktekno nasibe. Nek sing ora makome ya aja jajal. Lah ke jajal lah mau undangan. Jajal gak gelem apa? Kowe terus piye kira-kira? Pulang kampung. Wes tenan. Perang kalah tenan. Banyak rades. Nabi jeneng Nabi Gus Rawan wong parek pengiran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenan perang kalah banyak ora imbang. Wong pedang nek gentenan perang. Perang Badar wis kacau tenan wis. Wes perang sekaruan kalah. Iku terus Nabi ngetokno parek. Gusti jenengan sing ngutus perangi gak rasional, perangi gak rasional. Mereka ini orang-orang yang tahu kalau engkau itu pangeran. Monggo nak kepengen jenengan ra pangeran. Wes. Intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Yang tahu kalau engkau Tuhan itu hanya kelompok ini. Kalau ini mati semua, enggak ada yang tahu kalau engkau ini Tuhan. Pangeran terus menang terus pasukan terus do tuweko. Mulane bar donga masyhur Nabi senyum. Tapi Bakar, kenapa engkau senyum? Saya tahu malaikat dari langit saat ini sedang ngewangi. Menang. Bareng menang kunane kuno wong kere ora wis menang yo lali. Iku kunane kuno, wis kuno.
Warang menang duku muluh sahabat Ansor. Suara Jawa ngrasa jaduk. Ngrasa maca Nasor wis maca. Konangane iku barokah Said Abbas, pamane Nabi. Warang donjuk bagian Mas, bagian saham terus saiki. Kulo sing nangkep iki jare Said Abbas. Ora iki sing nangkep aku iku wonge putih ora ireng ngene. Mulai dilurusno Mas. Barang sahabat do GR mengalahkan pasukan kafir, pengiran digojlok falam taqtuluhum walakinna waha qatalahum. Amma romaita id romaita walakinna waha. Jadi ora ana perang sing Allah ngetokno pengiran tanpa sebab, tanpa asbab ketok perang Badar. Ini disebut yaumal taqal jam'an, perang Furqan. Dia sebut apa? Yaumal Furqan, yaumal taqal jam'an. Mergo ora ana kekuatan logika, ora ana kekuatan senjata, ora ana kekuatan apapun. Pengiran dia. Lah ulama itu kepengen niru Nabi. Ngetokno nak pengiran tetep. Ora perlu rezeki nak jatah mbok goleki ngalor gitu. Terus nentokno kudu 3 titik balekno tiket bareng ora ono. Iku rezekine makom asbab. Ya mau cerita, mau cerita, kowe tersinggung ya monggo tapi nak ora usah di. Nah, tapi nek makom tajrid iku wis ra ngono kan. Tapi aja aja. Nak ra kelase aja. Mulane ayat itu wa id ya'idukum wa ihdatqa annaha lakum. Terus sahabat digojlok ngene wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Dan kamu ingin musuh itu yang lembek. Anna ghaira dzati syauka musuh yang enggak kuat itu kamu hadapi. Terus wa yuridu wa yuhiqqal haqqo bi kalimat. Tapi Allah ingin menunjukkan kalau saya ini Tuhan bisa mengalahkan wong kafir tanpa peralatan. Iku sing ditiru ulama-ulama. Mulane kowe ning donya kaya apa ruwete rasa kuwatir hakiku kalah. Allah ora butuh mubalek, ora butuh kiai, ora butuh sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran ora butuh. Nek Allah ngersakno ya wis selesai. Saharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener di sing salah. Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung dadi negara Islam. Iku ya ora tau dipidatoni Toha. Ya ora tau nekani pengajian. Nah, pangeran ngersakno iku delala orang-orang sana itu duwe adat, di bunker duwe adat, anak-anaknya tetap bilang tauhid. Ketika di cengkram Uni Soviet, semua keluarga tetap mempertahankan tauhid. Tapi mereka tidak berani ngetokno tauhid. Bareng Uni Soviet persemakmuran, juga itu aslinya kan. Iku tanpa mubalak, tanpa pengajian, tanpa syiar. Karena agama itu pasrano pengira. Ojo pasrano mubalak, gue sangat dalam pasrano pengira. Yang balik itu penting gue siar. Siar itu terjemahannya rame-rame. Bahasa Arab itu lo siar kan terjemahannya itu rame-rame pengrame nih. Rame-rame. Tapi rame itu penting, tenang ya. Siar itu ya penting. Tapi penting sing pokok. Tetap penting sing bisa layangan itu sing ketok layangan itu. Jajal pedot nang isor. Benangnya lo pedot. Jajal toha pidato. Ulama pateni gak untuk sumber ilmu yakin. Ya sing muncul layangane tapi asal usule tetep sing ngendhalekno ning isor. Aku wis kiai rasa mbok warai ngono. Tapi nak layangane sing pedot, benang ijek gampang gawe nek. Jadi wa yuhiqqullah ayyuhiqqal haqqan wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqan. Dadi wong kudu ngaji ben ngerti. Kadang agama iku sangka barang sing cara zahir iku salah. Nek pangeran sing ngersakno gampang wae. Ana wong kedonyan golek donya ning Korea apa ning Jepang. Ning omah musuhi kiai, bareng ning luar negeri kok malah seneng. Ya terus ngurip-ngurip Islam. Ana wong di Islam nang balik ora kena. Lho bareng pacaran gelem aja Islam. Mergo gelem nikah nak Islam. Kiai ra kadang ora iso ngislamno wong kok. Pacaran nak barang salah, tapi nak pangeran sing ngersakno. Yes, pangeran rasa buat terang. Yo aja halal, wis pokoke ngomong ngono ya aja halal, ya aja pangeran ya aja terangno. Lho saya ini pikir. Saharatu Fir'aun hubungannya dengan Nabi Musa ape tukaran. Sing sowan nggo gula lho ora mesti untuk hidayah. Lah iki tukaran tantang-tantangan malah dadi sebabe iman. Ini pangeran. Cara cerita kewalian sing terkenal. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang ora sowan nggo gula salam templek nggo ora. Kenale perkara malak kok. Pasar temen bahasamu. Tapi dadi sebabe Islam, iman. Ora sowan api-apian go jalalen iki kok.
Tapi dadi dalane. Lane pangeran ora sambuk warai. Wis Islam kudu ono pidato, panggunge kudu apik ngregani ilmu, mbok sak muni-muni. Sound sistemnya kudu apik ngregani, ora usah ngomong kok. Wis biasa wae. Ya ben kayak ngaji. Aku cek eling betul dawuh Bang. Pangeran gak trimo anak nabi niku gak lakon. Kontak ae. Kontak nomor loro apa? Tetep sing akhire wong kafir mulai fa arsalna alim rihaw wa junudan lam tara. Tenang. Ini dijelasno sori di Quran, falam taqtuluhum walakin Allah qatala. Mulai akhirnya itu sahabat lucu, sahabat yang menungso bareng bar kumpul luhur ngerasa jihad. Baru itu sudah cerita, nggih Nabi. Kalau nate badhe baca orang kena pedangku kok wis gasis gluduk kalau akhirnya do cerita dhewe-dhewe. Tapi ya bar konangan wae sedurunge ya ora. Do cerita dhewe, nggih kula badhe ngene. Akhirnya do cerita iku sing falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakin Allah. Terus waliyu bliyal mu'minina minhu bala'an hasan. Ya balan hasanah mau. Orang go apa-apa wani perang tak mending dipe mati. Dari pangeran yo wis guyu ngono to. Iya, nyatane cara dohire mesti matine. Lane ka annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan mereka digiring menuju kematian wahum yang durun cara terjemahan bebas dan mereka yakin betul wahum yang durun roh tenan. Pe matek. Topak takok. Ora ape entuk dhuwit koyo tohe kok ora ape matek. Nah iku ape urip nek iki ya. Ning ndi ya ape urip. Urip. Apa meneh tok Batam ala urip kok. Mulane koyo ngono pangeran hubungane mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi ku napa cara Abu Bakar ku dak rubenahu wa bena habi. Jadi nomor tau dikandani Abu Bakar dak sehat. Iya aku ya cek. Lima ada tuh tidania. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Jadi tak mangkel tapi mangkel ira. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Siapa Nabi? Ana Rasulullah. Wala yudai anillah abadan. Aku Rasulullah, sama aman. Aku Rasulullah aman. Jadi aku keramati Abu Bakar termasuk. La yukhti akharfun min akhrufin Nabi. Ketika Umar takok, jawab Nabi kan mangkel, tapi bantah rapati wani, tapi wis lega, wis bertakok lega. Abu Bakar balik ini. Ya mau domire mau digenti kok Mas. Iku lho, alisa bi rasul iku cek Nabi. Mesti iku kanjeng Nabi. Abu Bakar tidak bala iya iso cek Nabi. Alisa huwa al-haqi ya si al-haq. Paling mau suwo. Ya huwa Rasulullah. Wala yudai Allah abadan. Iku Abu Bakar Umar wis kaget. Podo. Huwa Rasulullah wala yudai Allah abadan. Mulane termasuk keramat Abu Bakar cara ahlul ilmi itu dia memilih kalimat, ditekdir melafadzkan kalimat yang satu huruf pun enggak ada yang beda dari kalimat Rasulullah. Itu pas peristiwa Hudaybiyah. Mana Umar ngger konsengan Abu Bakar sing provokasi kowe wis dadi khalifah, aku gak level iki. Enggak ada kebaikan apapun sing aku kepengin nyalip Abu Bakar kecuali aku wis keselip. Gak tau menang aku, pokoke dhek ambek ora tau menang. Ya kalan. Ya wis. Tenang, Nabi sadar Mas. Wah, apa ya dos? Mulai tenang Nabi. Ya dalilnya ana Rasulullah wala yudala. Kowe kudu gani ngono. Ono kiai pidato mek mestine ulama sing warasatul anbiya, ana warisur Rasul. Nak doan. Nah aku wis wani banget, ora cuma wani banget wis yakin sebab pangeran. Ana Rasulullah wala yudai adillah abadan. Tapi Nabi, nah ini kembali ke akal. Tapi Nabi tetap Nabi. Beliau ditakdir ngalami basyariah, Nah basyariah Nabi pesan ini, wes perjanjian apa sing ngrugekno aku ora apa, tapi aku njaluk sifat. Wong oleh diskusi Islam. Ini sing dalile Mbah Mun dalile kula. Islam itu akan menang jika dikaji secara ilmiah. Nabi mau pesan sitok. Wes pelaturan apa ora apa, tapi aku sitok. Orang boleh mendiskusikan Islam. Dulu tuh takut betul, enggak dilarang pancen. Lah pikirannya tokoh-tokoh kafir diskusi kok cangkem luweh ngono. Ya ora apa-apa. Diskusi wae. Wes buar didiskusikno Mas. Ning Darunat wa ning cangkruk cara saiki ning gerdu ning perapatan. Gak janjane Muhammad ambek Abu Jahal iku bener ya bener Muhammad. Kowe mulai cilik kan ora tahu Muhammad bodoh niku. Wong ya apik atau bodoh ni ra apa-apa kaya Abu Jahal. Ngenangan yo. Kita lain.
Wes iku unggule mergo ana diskusi L. Iki wong-wong ora seneng L. Delok raine kiai ibadah. Nyangoni kiai ibadah. Ngaji dul karo ibadah ngaji. Iku nomor 2 mbah 13 pokoke iku. Urutane iku ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra iku ngaji. Delok rai tok ora ngaji. Malah roh ora ganteng ngono. Lah dikelok tok ora ngaji malah ngerti jebul iki kiai ku ora ganteng malah. Tok bento. Keseng tok. Tapi nak ngaji kan enak. Kenal lo pangeran. Lan kula nus ngitmai ilmu nganti mati. Lan kula nus setuju istilah Sunan Kudus wali ilmu itu. Cocok to. Mergo buyut piye pokoke cocok lho wali ilmu cocok. Nek sira bakat aja meksa. Ora ngangkat, ora kerep ora ngangkat. Tadi bareng diskusi, mulane cara Imam Zuhri. Falam yukallam ahadun bil Islam yaqilu syai'an ila dakhula. Ketika diskusi Islam ya mesti dan jane bener dia Muhammad Abi Jahal Abi Abu Lahab. Jare ngomong, ya bener Muhammad. Apa tuh mulai cilik ora tuh bodoh nih. Wong iku ya menarik, semalah do cocokan. Kita titip apa? Yo nak titip dhuwit ning Muhammad. Iki mergo apa? Ya aman. Malon, sesuai terus sing Islam akeh. Akhirnya ora usah dilarang terus do kepen ngrubah pelaturan iku. Karo dene Muhammad mbok larang lha apa ketika dia mulia, kita juga ikut mulia itu kan marga kita, bangsa kita. Wes akhirnya wara'atan nas yadkhuluna fi dinillahi afaja. Dan mereka semuanya hasil diskusi. Menang guys. Barokah diskusi ilmiah dihidupkan. Ini kerasa khawatir nak ono ning Kanada Islamic Studies di mana-mana ada Islam dianggap hukum sosial kemudian didiskusikan. Ini rasa khawatir. Asal Islam itu dikaji dengan ilmu itu enggak ada. Contoh fisik Mas ya kados Ka'bah. Ka'bah disebut suratul ardi, puseri bumi, puseri kok tengah. Setelah diteliti memang medan paling nihil magnetis itu ya di Ka'bah. Berarti kan benar-benar tengah. Medan yang paling terbebas yang mana? Magnetis. Tarikan magnet utara selatan. Mau diuji apa lagi? Teori Allah satu malah gampang menang. Enggak ada angka dimulai dari 3, dari 4. Angka mesti dimulai dari 1. Dan kita berkonsep alam ini dimulai dari 1 ala hadis. Bareng agama digawa kiai maklar, kiai macam-macam. Lah iku sing mulai masalah kan kiai ne ora agama ne kan. Kiai ne kan sing masalah. Iku biasa nang ngono. Nak oknum di semua model ya ono. Polisi salah ya ono, kiai salah ya ono, apa ya ono. Biasa wae nak oknum iku gunane ku. Dong ya ben ngaji. Wis kok ya. Aku kena go pidato sing gampang-gampang mau. Angel-angel ora usah. Jadi masalah Salman Al-Farisi di bab fikih itu diperdebatkan ulama. Ono sing nafsiri Nabi gak seneng repot. Jadi orang ngekrori kurun jadi abdun, orang ngekrori merdeka jadi budak. Tapi Nabi mau repot, mergo panjang, nak dirunut itu panjang. Padahal bute Nabi Salman nang gampung sahabat, terus dituku wae lah binang bar, gak perlu ngrunut masalah. Kalau dirunut kan ora usah tuku ajane memang dari awal gak budak loh. Masalahnya kan Nabi mikirnya kan musito. Wong Yahudi untuk Salman ya kok tuku. Ini problemnya kan cerita terbaru Wong Yahudi untuk Salman kok. Ya wis ijoli wae lah ora usah di. Ngono. Ya wis saiki nyatane kaya iki manfaati Islam kan nerangno Islam. Ya wis tangoni wis nyatane yo. Nyatane yo nerangno Islam. Wis. Ya dia sedekah cek santunan wis ana. Sak karepe penting tok. Nggih. Jadi wes clear ya. Cok pinter deh. Asfaktum ana to kuwatir sira kabeh kita kiki hamzah dan asfaktum wa ibdalisani ati alifan asfaktum. Batasbiya asfaktum min khali alifin kan wabon alif benal misalan dan hamzah sing ditasil wal ukhra. Pokoke nek ada tasil kados ke Jawa, pokoke hamzah mirip ha kaya a jamion dadi apa? Ha jamion. Iku jenenge apa? Tasil. Terus sampai praktek nong biasanya raiso, lewat artilan dari sekolah. Itu tuh kesek khawatir siro kafe min antuk ono kiai udah susah. Orang kok nong raiso, mus biasa raiso tenang aja. Mus biasa apa? Gale bapak ono melarat, kepen suge. Tidak kau bapak. Jenengan melarat pun suwi mulai bapak kulo bapak kulo. Mus biasa kok kaget. Wes tenan mas bareng suge kan sedilok melarat. Lo oleh kulino melarat to. Suge sedilok yo raiso. Mergo kulinamu ambek melarat. Bareng suge lalas sedilok mas. Ditilin ae bapak. Lha kok melarat menawi kula bener jenengan jebule ra kulino. Lha melarat mulai bae bapake dekne kok cek kaget.
Antukot dimu yen to ngajakno sira kabeh, dhisikno sira kabeh ing najid wakum sedurunge konsultasi sira kabeh utawa bibisan sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah. Li fakren krono fakir, fa idlam tafal. Nalikane orang lakoni sira kabeh sedekah ing sedekah wa ta iki hebate pangeran. Ketika Anda tidak bisa melakukan sedekah, Allah nggih jumlah mutaridah wa ta bawa alaikum. Lan maringi tobat sapa wa alaikum. Rojaat sing mencabut sapa wa bikum ing sira kabeh anda sange keharusan sedekah, faqimus shalat wa atus. Jadi pangeran si apiane. Ketika kowe ora iso sedekah, ora iso ngeki hadiah Nabi, wis salatem tutata, zakatem tata wa ati wa rasul. Jadi pangeran ku si api. Pangeran saking apike, barang keliru, karuan keliru. Sahabat kon sedekah ku rodok keberatan. Barang rodok keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora usah wis rapopo. Kena wani ada timbal lagi. Yo nak keberatan yang ngene aku rapopo. Kebenar rainel. Yo pangeran, kan aben bu swarga anut pangeran takhallaku bi akhlaqillah wa takhallaku. Pangeran ketika sahabat keberatan sedekah, ya wis rapopo. Wa tabawa alim. Mulane wong maca Quran iku tambah seneng. Jajal kowe. Nek ada sasaran sampai aku pidato yo rapopo ora. Kayak sapa enggak? Langsung untuk dinti. Kualat. Mbah. Untung ngene iki kira diamanati nggawa Islam. Ngrameni Islam tok. Wa tabalan abati sapa wa alaikum raja alaikum fa aqimu nglakoni sira kabeh as-shalatu zakat wa ati wa rasul. Aidumu. Sing langgengno sira kabeh ala dalika ala iqamati shalat wa ita zakat. Wa ta'ala khabirun dasing so bima kana wa ta'maluna kang lakoni sira kabeh. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kufar. Fahadil ayatu waradat fil kufar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu. Teng qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima waroda man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yangdur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa bainah. Terus ngeten nggih. Dawuh Imam Shawi sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai apa? Kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam ku mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten niku. Nah itu kan dekne ngerti nak itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin ku nak iso meremno aja sampe delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten wis macam-macam, ati sepuro. Apa meneh sing wis tedher melarat koyo rugen sepuro wis melarate iku kafarah iki, melarate niku kafarah. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim rawani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Lah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus sakhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran.
Nah, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, Gubarno doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas Gubarno. Matok wali kotane gawe SK, nganggo pamong praja iso Gubarno. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso Gubarno Sutioso, teng doli sing iso Gubarno wali kota wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Nah, misal, mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Ah itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Ubarodoli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak Bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya. Kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, Pak Rumanto niku nate cerita. Mas Rum, sing pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji. Salat semadhep ngulon wis kaya umume pondok. Ora usah ngasih lo santri alim nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa rapati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, mau hafid yang nganti lanya, rak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan enggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok men dicubles iku iku bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekei penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini ngrungokno tenan. Sampean boleh ndak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Iki nasib pangeran. Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Misale kaya ruhin biasane perapatan delok wedok, ya ditulis mbek Allah. Mripate ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus pangeran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoknya aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean guweting mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ana kelas atas. Misale ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat. Tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokahe ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu intas tanibu, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum
Sayiatikum. Wes wong zuhud-zuhud ora percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaane jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasinnya kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku melane jare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, ndelok wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh betul. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Ya kene rungokno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedene ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis ya gambar dinosaurus, gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh bercake kan? Nah, mulane takrif taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut walam yusirru ala ma fa'al. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat ngepol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sampai tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istiqlal. Istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Ya apik wong kafir. Kodekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan iki apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Iki apik Khawarij to. Mulane bener tidak ada kenapa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusane ayo nyerang orang Islam berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lah ngono kok ora iso paham ya. Lho mesti cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir.
Apik ndi? Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamrukuna minaddin muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam kaya keluare anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lha wong kafir ka atas sing masuk Islam, perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, mulane sampean iku kudu musuh ben seru, urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, senengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tangga, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Nek ora cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepak anu nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng rasane. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Yang penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabaira matun hawana anhu nukaffir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gedhe, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling sing catatane sing cilik. Lah iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa? Besar. Wong beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kula peringataken. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kitalil khawarid, nggih babu kitalil khawarid. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah, wa malam yakum bima anzala